Warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Kunjuk dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mak pinten-pinten kenikmatan saengga kawula sakadang dalah panjenengan sami saged mangempal wonten papan pahagiran menika. Selawat ugi salam mugi tansah konjakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita gadang-gadang safaipun bincang wonten yaumil akhir. Allahumma amin. Para sepuh dalapine sepuh lan kadang seniman-seniman ingkang taking trangga sura manunggal dusun Malangsari ugi para pamirsa ingkang rawuh wonten papan panggenan menika. Yang kawula sakadang ingkang saking turangga seta dusun Kedunglo. Mboten sanes marak suwan panjenengan sami. Minangka ngayahi jejibahan napa ingkang dados ngendikanipun para sepuh pinisepuh lan kadang sinuwun-sinuwati ingkang saking turangga sura manunggal dusun Malangsari supados nderek kegladen wonten papan pahargan punika. Ananging mbok bilih samangke
lari-lari ingkang saking Trongo Seto Dusun Kedulung anggenipun aktor bekso kirang marnani dan pangdengalih panjenengan sami yang kalau nyuwunaken gunging samudra pangaksami Pak Pamirso dan dandan wedal ingkang sampun sawetawis dalu lan hamiyak sepining swasana monggo lenggah ingkang sekeca pagelaran Tengkro Seto badhe kawiwitan nuwun nuwun kula nuwun.